50.000. Ganti loh, sama numpak kono tapi ganti kakak sing anu. Sama panggah numpak tapi kakak sing nyetir. Aku tuh Jadi sing ini ndak iso kok kepijat. Jadi nyemburi. Nis. Mburi ya, sik sejano. Kowe iki yo ndak iso lho. Jadi ndi? aku los. Yes, nengar terus nyetir aku tapi. Loh, gantian aku. Ya. Sareng ini ora ngumene ini ora. Nang iki. Piye ta iki terus aku kapan? Dhewe iki saya. Dhewe ya. Dhewe Baru-baru. duwe. Wis aku foto. Jangan. Baru-baru. Dia kami yali-yali ya. Kami yali-yali. Sapan? Baik. Oh, wis saya tapi Aku kami. Sama lidah apa kerti orang kami biru. kok ya saya foto-foto dulu pasti kok anu dhewe ngono ya. Ya sih. Aku njaluk duit ayah. Salah aku ndak digitu lah dah.